rame gumuruh tetandinganing Labar Kawat negari Pancala abondong bebondongan kathahing satriya miwah Praja Nerpati samya humangsah nyobi kasektening Sang Gandamana Baka setunggal kantaran bawadu dada silih ungkih genti kalindhe sikut jegal suku kathah ingkang rebah alambah-lambah kang rah lesi lemah surak ambata rubuh hambal-hambalan brang-brangan suarane nganti kaya bisa hanjara karna Samya pratangga windu wiyat ampun lirik kumampang maletik mancolot putusing sewang ulun wong ki nek kesait ya ngono kuwi iya kok jagat arep diemperi sing lor kali iki wis ayu etan kali ya ayu ning sayembara kok kukupane putri kok meksa isih dileboni kandhani kok sing jeneng wong iki ngono kok upamaku mulih bisa mondong Dewi Gandawati ngono kuwi piye kok kula bengah kowe janggrungan mawon 40 dina 40 bengi ampun leren ya ora lung alah ora nek entuk gawe aku wis ngandel nek ora menang. Apa nek? Awang ki bisane kandel kulite atos balung iki merga prihatin. Merga kulina sesirih tarak brotong ngurang-ngurangi. Lah ora kok ratu kok anggere surup wis turu. Kok ngono kok nek perang njuk menang. Pun ajeng nyobi Raden Gandamana nggih mrika mangayoni ampun gendulak-gendulik. Aku ora wedi. Arep suge kendel Pandhawane kadang dewa kendhitayat mimang. Ning aku ora bakal wedi. Budhalku saka negara Simbar Menyura. Wis tak antepi nggonku mulih kudu nggawa Gandawati. Nggih. Nek pancen wani amu wedi-wedi nek wedi ampun wani-wani. Nek kira-kira paitane niku tipis sampun nantangi wong, mantuk saniki mawon. Pun mulih mawon. Abang pencak aku wis tau ngerti kok pencake ora patek apik. Kok ngono kok nantangi Gandamana. Menengo lambemu. Ning sing prayitna nek sampean wani munggah Blabar Kawat Jangat Cinencang niku tataane nyawa. Kanggo Gandawati pepujaning atiku. Nyawaku tak udhokke kok. Nggih syukur nek ngoten. Keplokana saka kadhalak trajane Gandamana. Ridho mawur ngawur warahan. Raden Gandamana. Iya.
Kowe sapa? Ratu Sintar Manyura Prabu Sorengrana. Wani jangkah midak blabar kawat jangat cinencang ajanging sayembara. Apa wis mbok etung kanthi genep wis? Kukupane Dewi Gandawati dulurmu. Mulihku kudu mbopong calon garwaku. Ayo seblakno dadamu. Ora bakal mundur jangkah mati dening aku. Hot. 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 Wah. Cadadamu. Hot. Pecah siramu. Hot. Wah. Loh. Wah. Loro tenan. Nah, kurang ajar. Nanging ing kadung malengkung leher kawersan pindha keswa sukar wah biu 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 yung kowe yo kene kok nah bon ngalih rono nek. Wah. Wah, trayoli. Biyu. Kok, Lun. Gondomono gawe giris. Encen kok. Niku wong mboten umum ngono. Sing jeneng wong Sekti Mandraguna ngoten niku. Wah, tangane antep kaya wesi, Gok. Niku mung dereng kok.
Wong niku nek mboten duweni keluwihan ning babakan kanuragan niku sengara kok ngentenke sayembara kok sayembara perang. Sayembara gelut niku nek mboten wong pong-pongan mboten wani. Mongko aku iki ana negaraku. Tetunggule wong sekti. Nggih, kula percaya sampean dadi ratu niku merga sekti. Ning nggih niku ukurane menungsa niku dhewe-dhewe. Sampeyan niku tenggene sampeyan rumangsane sekti dhewe. Ning nek mang beta ngriki niku mboten enten sak kukuyenge Gandamana. Ta ngandel mboten. Ora kok moro-moro kok tato-tato. Sampeyan mung nggawa gaman mboten menang kali Gandamana. Wah. Tak kepruk nggoda menteles. Kena sirahe malah mletik metu genine kok. Nggih. Ngoten niku wong peng-pengan nggih ngoten niku. Napa sampean ndek cekelan? Awang sampean kalih kula men ngelmu ketuane niku akeh kula kok. Kula duwe aji lembu sekilan. Aji lembu sekilan iki nek ketoke diantem ngene kaya kenek ning sejatine ora kenek. Isih sekilan. Mula aku ki nek karo bojoku ya kudu gelem mepet. Angger ngantek kaya dilem kae, kek kena. Mergo nek mung sesenggolan wae, lah ijik sekilan. Wong edan, piye kok? Wong nek kinten-kinten kawon minggir mawon. Apa ra isin? Isin napa yen rai gedhek kok? Mboten sah isin-isin napa. Kok nek kalah niku sakniki mantuk mawon, numpak sumber kencana ngeten. Pun mulai mboten sah pringas-pringis. Mantuk mawon. Pun mulai nek mang teruske sampean mati tenan. Wah, aku tak kerudukan. Aja nganti weruh wong mumpung kae do Surabata rupa ngono kae. Aku mlirit kok. Lan paing angin guntur agraning arga Goro-Gornita. Goro-Gornita kagiri-giri horeg bumi prakempita. Wah, ayo padha meleka mripatmu. Endi menungsa sing dogdeng kaya ngapa? Mungsuh Gandamana dadi glepung kuwandane. Raden Gandamana. Aku Sucitra wong saka sabrang ingkang samengko ngawula ana ing negara Ngastina. Risi talinganku krungu sumbarmu ingkang kaya bisa nekuk wesi gligen. Rasah kakehan bebangal sing dadi bukti lan nyatane. Sapa wae kena nyoba Raden Gandamana. Ayo aja maju siji-siji. Rampoken wong sak negaramu.
yen nganti bisa ngrubuhke Gontoni. Wah. Ketandangan Bambang Sucitra ora jengkelang kuwandamu tak guroni. Sucitra.
Babar pisan ora jumbuh kelawan sumpah prasetyamu ing ngarep. Duh sinuwun. Tadah Wadana suka kakurep ning aban kapanduka. Warastra ingkang landhep kula mboten badhe suwala. Yen pancen kowe wis ngrumangsani kalah kelawan Gandamana, rungokno sabdaning Prabu Pandhu. Nggih. Sepisan jiki aku kepengin ketemu kelawan Gandamana. Nanging maragage seblaken pangestimu sawangen jagating Prabu Pandhu. Katangmu padha waran tene becik besok pamendemo baris aris kang prayetno ayo saranta ayo saranta wong ing Ndrawati tinumpes paniku awak Pandhawa. Yen ora kleru kowe ratu ing Astina Pandhu Dewanata. Maragage apa karepmu? Pangrasaku kowe kaya bakal mbelani Sucitra wong saka negara Ngastina. Iya. Pancen ora tedheng aling-aling Sucitra iku calon patih Ngastina. Nanging sumurupa Gandamana tekaku ning Pancala aku ora kepengin mboyong Gandawati. Nanging mung mligi mbelani Sucitra krana sesambat minta pitulung. Pareh ning Sucitra mono bakal wrangkan ingsun ngembat praja Ngastina. Mula kaya wis sak pantese yen to Pandhu Dewanata asung pitulungan. Apa Sang Prabu Pandhu rumangsa seneng yen to kowe duwe calon warangka magang pepatih ingkang nyatane mbedhel kulite empuk daginge getas balunge. Patih kuwi wrangkaning ratu isih calon patih mongko cetha ora bisa ngrampungi gawe kok mbok bela. Mula akeh negara sing ora tentrem merga nggone milih Nayaka mung trima wong sak kecekele. Gandamana ucapmu semu ngina marang Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata sing dadi bukti nyatane. Ngastina kuwi kondhang negara pinunjul jebul nayakane mung kaya wedhus prucul sing tanpa duweni daya kekuatan apa-apa. Nadyan ora sepirwa bobote Raden Sucitra nanging isih nglungguhi watak ing tata krama ora gumendhung sumangah sesongaran adigang adigung miwah adiguna. Yen pancen Ratu Ngastina runtik atine lan kowe lingsem bilani calon patihmu sing tanpa daya, tegese saya cetha panyawangku yen to sejatine negara Ngastina dudu negara sentosa. Negara Ngastina dudu negara gedhe. Negara Ngastina dudu negara kuat. Merga durung sepira bobote Prabu Pandhu.
wasesaning Abathara. Ya Gandamana tak trima banget dene kuwawa mbrongot ati. Aja ketanggungan. Ayo pupunen sayembara. Jogeta sak gendhingmu ora bakal ngrubuhke Gandamana. Ya. Wong kang adigang adiguna sumungah sesongaran kelakon ketanggor ayo seblakno dadam. Nanging kakomampun Mremangsuk nari mengkal putine kang ten bawani Duh Sang Linuhur hamba minta aksama gesanging Gandamana kula aturaken paduka sawetahipun. Ideping tekad muhung estu padha mring paduka. Lampah miwah lekas kula mung nedya ngudi kautamen. Sageta hanjog dhateng kasampurnan sinuwun. Babar pisan kula sampun mertobat mboten badhe wantun kalian paduka. Gandamana kula wonten dawuh sinuwun. Yen kowe percaya marang Prabu Pandhu, yen aku wis matek aji Bandung Bandawasa, sepira ta boboting Prabu Pandhu, tak kira mung lamak ing titah Mercapada ora kok jeneng ingsun sumongah sesongaran, nanging ora bakal bisa lumawan marang katiyasaning Ratu Ngastina. Aduh sinuwun, kula sampun prasapa janji ngajeng dhateng paduka Sang Minulya ing bawana. Iya, sumurupa
bebener tumrap wong kang pono marang ulah kautaman dalane gawat lan rumpil. Mula yen ing ngarep kowe wis prasetya saguh kaya kang mbok ucapake. Ana unen-unening para pinter sapa wae kang sengsem marang kautaman supaya enteng panindake kudu tansah cecawis lelabuhan sarta kurban. Dene wujuding kurban iku rasa pangrasa solah tenaga gabrana arta yen perlu kudu lila ngorbanake jiwa ragane. Mula wong-wong kang padha sengsem ulah kautaman tumindake sok malah diarani wong ora lumrah dene merga sengsem marang kautaman nganti ora ngitung marang pangorbanan ingkang wis katindakake iku tetep dadi pitataning titah unusaning janma. Sawise mengkono tak tanting rasaning atimu Gandamana. Nggih, sinuwun. Paribasan sak inggil-inggilipun keluwihan wonten ingkang hangungkuli. Kabukten pangandika Paduka bilih Gandamana ketanggur. Jebul inggih namung Paduka Sang Minulya ing bawana ingkang sembada badhe ngrubuhaken Gandamana. Sepinten banggi kula menawi kula lajengaken lumawan Paduka Sang Minulya nalindra ing Astina Prabu Pandhu. Ingkang menika duh sinuwun sepisan malih sumpah prasetya kula ngarsa Paduka kula timah mboten badhe mengku negari Pancala Radya. Kula badhe nderek Paduka mring negari Ngastina tetepa manjing anyeswa. Saged ngantos tuntas anggen kula. Pangudi undhak ing pangerti anggayuh wimbuing kawruh dhateng Paduka Sang Minulya. Bondo Brana Picis kalenggan derajat pangkat semat kawibawan miwah kamulyan ing negari Pancala badhe kula selehaken. Nadyan kula majaning Kanjeng Rama Prabu Gandabayu ingkang kedah lumintir keprabon parandene. Babar pisan kula mboten kepingin madeg Nalindra Ambawani Nyakrawati Hambau Dendha. Malah kapara saking rumaos kula persasat Paduka ingkang saged mbedah negari Pancala. Kados sampun sakmestenipun kadang kula Kakang Mbok Ayu Gandawati badhe kula unjukaken Purbawasesa Paduka Kanjeng Sinuwun ing Astina. Kencang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging sang mawekandrung. Gandamana kula wonten dawuh yen to pancen sumpah prasetyamu kang mengkono mau tuwuh saka teleng lan mrentul atimu kang suci jagat ingkang bakal anekseni mung lugune kaya ucap kowe ngarep praptane Prabu Pandhu ing negara Pancala aku ora kepengin mboyong kadang ira Gandawati. Rening pamurbaning negara Pancala wis mbok pasrahake marang aku. Apa kowe lila sakwutuhe tumrap wisesa kang bakal katindakake dening Prabu Pandhu? Persasat ulam mungguing rampadan sarah mungguing rautan. Sumangga anggen Paduka badhe hamurba. Kalebet jiwa raga kula kunjuk Paduka Sinuwun Ngastina. Iya. Sucitra kula wonten pangandika ing ngadhawuh sinuwun. Lugune Dewi Gandawati sun paringake marang jeneng para Sucitra tetepa dadi jatuh kramamu lan sira tetep lungguha aning negara Pancala. Aduh sinuwun dahat kapategan peparing kanugrahan Paduka Sinuwun dhateng pun Sucitra.
Mboten langkung kula namung sendika ngestakaken dawuh Gandamana kula wonten dawuh. Mungguh pamurbaning lakon sakteruse gumantung ana ing Paman Prabu Gandabayu. Nun inggih ngestakaken dawuh. Nanging wiwit dinten menika kula mboten badhe mapan wonten negari Pancala nanging kepengin nderek paduka. Boyong dhateng negari Ngastina. Mboten lega raos sing manah kula menawi mboten ngaupada paduka. Mewah necep kawruh kasagetan ngantos tuntas supados saged sampurna gesanging Gandamana sinuwun. Dewasaning hari candra miwah warsa tegese dina sasi miwah taun. Labet saking sih setyanira Sang Gandamana dasare komplang dampar kepatihan negari Ngastina. Labet saking sih tresnaning Sang Nata Ngastina Prabu Pandhu Dewayana dhateng Sang Gandamana. Ingkang nyatane wis manunggil cipta rasa karsa. Kawisuda jumeneng warangkana teng Ngastina. Awasta Rekyana Patih Harya Gandamana. Negari Pancala sasuruting Sang Prabu Gandabayu putra mantu nenggih Raden Sucitra. Ingkang menang lenggah dampar keprabon labet saking sukalilaning manah Sang Gandamana. Raden Sucitra jumeneng Nalendra Pancala Radya jejuluk Prabu Drupada. Ya Sang Prabu Yatnyasena. Amang sulit carita ing negari Ngastina. Wong julik nenggih Harya Suman. Kaya keri gatel. Siang pantaling ratri anggung angepel kang asta tampel kang lentis getem kerot kanang waja dupi mulat lenggahing Patih Gandamana minangka wrangkanata negari Ngastina. Datan mendha parandene saya makantar-kantar kaculikaning Raden Harya Suman.